Perilaku kita dalam setiap hari. Paham nggih? Jadi jenengan harus memahami palaning pahala, mencari pahala kita belajar Weda. Maka jenengan harus memahami. Para bapak, para umat Hindu yang sedharma, yang jelas lak wis swaha terus saiki sampean ngucap bersyukur. Bersyukur bahasa Sanskertane opo, Pak? Iki sing paling jenengan urung pahami yo iki. Kira-kira bersyukur lah bahasa Sanskertane apa, Pak? Bersyukur kuwi adalah anvaya dari bahasa Sanskerta, dari kata nagari, yaitu anvaya. Kitab sing muni, Pak, dudu Pak Win. Pak Yit oleh anak lanang, hei, sesuk SMS Pak Win tak tekne, tak kirim sampean, sebarkan. Lak salah, Pak sing nanggung dosane. Nah, gitu. Pak Win lak dadi penceramah utawa duta dharma, lak melenceng teko Weda, berarti Pak Win sing nanggung dosane. Wong-wong ben jelas. Anvaya asungkara. Wong bersyukur kok asungkara? Bersyukur kuwi anvaya, lah asungkara kuwi semoga terjadi kehendak yang wis dikei anugerah kok panggah semoga terjadi. Pas mboten? Ya ora pas. Ayo diteliti, Weda sing muni ngene iki. Berarti bersyukur itu anvaya. Penutup segala mantra adalah Om Santi Santi. Semoga yang ada ciptaan Tuhan itu selalu diberikan suatu kedamaian. Gitu. Aku karo Pak Manto iki kanca apik, akrab, sharing. Lah aku salah, langsung tak delokne ning Weda. Sret iki lho, Pak Manto. Bahasa Sanskerta iki ngene. Apa? Aku karo Pak Manto itu biasa, Pak. Debat, saling mengisi kekurangan juga. Ning yo barbar karena kita saling, ilmu itu harus sharing, Pak. Tanpa ilmu kita dengan teman tidak bisa kamu SDM yang tinggi. Paham nggih? Cukup nggih? Para bapak, para umat Hindu yang sedharma, sangu sing terakhir. Wong menungso duweni tujuan ingin kebahagiaan, kepengen kesempurnaan, dan tujuan tertinggi hanya satu poin, yaitu laksanakan Trikaya Pari, berpikir, berkata, dan berbuat. Berpikir kuwi ana pira, Pak? Jawabane ana telu. Siji, menungso urip ning alam dunia itu dilarang keras berpikir buruk pada orang lain. Oke, saudara-saudaraku yang mendengarkan di sini maupun nanti di luar maupun lewat YouTube, dicatat, dieling-eling. Mencapai kesempurnaan berpikir satu, jangan berpikir buruk pada orang lain. Contoh berpikir buruk pada orang lain itu dilarang keras. Tanggane sugih dikira ngingu tuyul, ki mboten pareng. Paham nggih? Ora oleh. Nah, kedua, lak wis berpikir buruk pada orang bilang, jangan ingkarkan dengan karma. Ora oleh, Bu. Pak dhewe kudu percaya karo karma, nggak boleh sampean, nggak boleh. Pak dhewe kudu percaya karma kuwi mesti ono. Siapa yang menanam pasti akan memetik, pasti. Pak Yid dan saudara-saudara silir iki menanamkan ape nglaksanane genduren utawa selamatan utawa ikut hasilnya diprasadamkan kita, dia pun akan menanam suatu kebaikan esok. Menanamkan apa hari ini memetik? Belum tentu. Ingat, saudaraku, hari ini bisa petik, esok bisa petik, akan datang pun bisa kita petik, tergantung karma jenengan. Tapi yang menilai adalah Ida Sang Hyang. Paham nggih? Ini sing nomor telu teko pikiran kuwi jangan berpikir di mencari sesuatu yang tidak halal. Paham ya? Sama Pak Manto, di dalam kita bahasa Upadesa Sanskerta adalah halal. Jadi ini contoh, ojo duwe. Pikiran golek donya sing ora halal bakal sampean dunia nih. Contoh barang ndak halal, aku pengen nyolong jeruk kae, kok tak gawe slametan hari suci Kuningan. Kira-kira Hindu enek ora? Aku tak ngemis-ngemis, sesuk lak wis oleh mis-misan tak gawe bantu tempat suci, enek apa ora? Ora masuk. Masuk. Hindu iki beda, mulai kecil dilatih ojo seneng jaluk, ning seneng maringi. Jangan suka meminta-minta, tapi jenengan hukumnya seringlah memberi dengan upaya kita bekerja. Bener mboten? Nah, iki mula ya ora ngenyek wong Hindu, ora enek bangun kitab, bangun tempat suci umum, ngejokne proposal ning kabupaten, ning daerah, ning wong-wonge dhewe, ning kan ora seneng jaluk-jaluk, gak seneng. Sebabnya ning Hindu itu dilatih mulai kecil, Hindu itu kudu optimis. Aku akan merubah karakterku atau mendidik karakterku mulai kecil sampai nanti di saat mahapralaya. Iki telu teko pikiran, saiki teko papat perkataan. Siji, ojo suka mencaci maki. Bener betul? Podo-podo karo Hindune, ojo tukaran. Najan enek masalah ning tempat suci karo pengemoh, itu diselesaikan baik-baik. Jangan suka gembrah karo agama sebelah. Bener mboten? Makanya jenengan iku banggalah menjadi umat Hindu karena Hindu adalah Wasudewam Kutum. Wong kuwi adalah semua ciptaan yang widi itu adalah saudara kita. Makanya sampai ini dipercaya, Bu. Ora ana agama ning dunia. Dunia iki kedamaian kaya khususnya di Indonesia, yaitu yang paling damai itu adalah agama Hindu. Saking kedamaian, cinta damai, toleransi ini keliwat liwat. Paham teman? Iki sing jelas sesuk didengarkan wong sak dunia dunya. Lah ora trimo yo ben ngedep ning ngene Pak Win, omahe Bangunrejo, desane Sambimulyo, Kecamatan Bangunrejo, Kabupaten Banyuwangi. Lak kon tampil Pak Win yo siap. Kan ngono. Ya nanti nggih. Nggih. Iki ya iki jangan mencaci maki ya. Iki gak oleh. Marilah kita tingkatkan beri kerukunan beragama dan lain sebagainya. Loro, ojo berucap kasar kepada makhluk lain. Contoh, sampean karo pitik ana bedane napa mboten? Sampean karo wedhus ana bedane napa mboten? Jelas enak toh? Enak. Karo tumbuhan, tumbuhan itu hanya satu kekuatan. Pitik, kewan kae duwe loro kekuatan karo rasa. Menungso duwe pikiran. Mula kadang-kadang sampean karo aku ya lali. Enek kewan nak ngabani sak geleme. Contoh, wis asu diasokne sisan. Lho kuwi yo asu lho, kewan lho, Pak. Ngorat ngarit pitik nelek ning emperan lak gemplang nganti mati. Ya ndak oleh. Paham nggih? Nggih. Paham nggih. Sing nomor telu teko perkataan adalah jangan menjadi raja fitnah, menfitnah, Nduk. Aja nganti urip sak padha-padhane alam donya kuwi menfitnah wong liyan. Kuwi ora oleh tanpa ana bukti. Lak ning hukum kuwi mesti ya kenek. Ning dadi wong hidup kudu paham, memahami. Angel lho, Pak, yen golek penceramah ngene iki utawa duta dharma sing ngene iki langka. Nah, bayare kakean, ning gratis jane ya. Oh tenan, Pak. Saestu. Artinya apa? Aku ora nunjuk-nunjuk. Wong Pak Win iki duta dharma paling teko Blitar wis tak pangan karo anakku, kasarane ya wis ora akeh kuran ya wis cukup. Lah duta dharma kelas kabupaten ngundang Pak Win, aku e bangga. Pokok sing jelas akuane kudu enek. Jelas kuwi sebab suarane los, lah ora enek akuane, kadang jumuk aqua ngono lho. Ya rada anu lah rada. Aqua kuwi jelas. Malah ya piye? Hari suci Galungan, oke sing ngantri, tapi Pak Win kepengin ketemu karo umatku sing ning persen. Tak endangi umatnya masih berapa? Ya Puji Anfaya 28 KK, Pak Manto, 25 KK. Nggih, 25 KK Puji Anfaya bersyukur, berarti umatku ning kono isih akeh, nggih toh? Sing nomor 4 di dalam perkataan dilarang adalah nomor 4 itu jangan ingkar janji dan ucapan. Mula aku ngomongi dhisik, sampean kuwi lak duwe janji sembayang kae, mari sembayang. Oh Yang Widi, Asungkara, seandainya saya nanti sukses dalam menjual tanah, seandainya saya melibatkan saudara-saudara saya di dalam menghasilkan buah jeruk, Asungkara saya akan berpunya pada pura atau tempat suci. Kata itu, Bu, sampean pahami. Asungkara itu adalah kata semoga terjadi atas kehendak Yang Widi dan itu diucapkan permohonan atau janji. Paham nggih? Janji ya, paham nggih? Dipahami, jangan dipahami betul kuduan. Lah wis teko perkataan ono limo, teko pikiran ono telu, saiki sing terakhir saka perbuatan. Teko perbuatan, perbuatan ini siji dilarang membunuh atau menyakiti pada makhluk lain yang tidak ada fungsinya. Pernah Pak Win didebat oleh anak-anak muda, ning Pak Win iki elek-elek yo sarjana, dadi mbok takon model apa mesti tak jawab. Sebab apa? Enek pernah lah aku mateni, lho mateni tak jawab mau ada manfaatnya. Contoh pitik mbok gawe slametan oleh, ning pitik mbok gawe poya-poya itu adalah berdosa. Pitik dinyuguhi tamu tidak berdosa karena ada niat. Sing dimaksud berpoya-poya gawe mabuk-mabukan, nduk, le tak ganteng anak-anakku sing muda. Boleh pitik, pitik lak pitik colongan. Pitik lak mencuri sisan, piye dosamu tikel. Nah, ini ya, ini dilarang keras. Maka Hindu itu cinta damai, Romo Mangku. Enak to mateni wong. Saiki delok ning YouTube YouTube. Mas Priyono delok YouTube YouTube saiki kondang. Mateni kok oleh pahala atau oleh ganjaran. Oh, sing ngucap itu berarti orang yang tidak waras. Di dalam ajaran kita membunuh aja berdosa loh. Mateni loh berdosa. Sing mbok pateni sitok, sing utawa sing mbok pateni sitok ning duwe anak, duwe bojo dan sapinunggalane. Ngebom bakal munggah swarga. Gek cerita apa sing kaya-kaya ngono kuwi? Kita itu harus hidup di alam dunia kuwi yaitu menurut ajaran kita. Kalau ajaran-ajaran lain berbicara terserah, tapi ajaran kita membunuh, menyakiti itu adalah dosa. Tapi dalam titik koma yang bermanfaat membunuh itu juga diperbolehkan. Contoh boleh kewan, membunuh kewan untuk selamatan itu tidak dosa karena kita melaksanakan tugas ajaran. Paham ya? Sing nomor loro di dalam perbuatan itu dilarang keras jenengan itu untuk mencari harta sing secara serakah. Gak oleh, Bu, Pak, golek dunya sampean serakah gak oleh. Adil bukan berarti sama, tapi menengah kebijakan. Contoh oleh warisan, ya ayo didum podo. Menurut aturan-aturan yang berlaku. Sing ketiga adalah yang terakhir adalah mohon maaf sing nglakoni muga dina iki bar iki kok kene mari, sing urung lakoni aja mbok lakoni. Dosa yang tidak diampuni oleh Yang Widi, dosa yang berat adalah satu, yaitu berzina. Lalu beda. Mula sing sampean nom-nom kuwi sing duwe bojo ya bojone wae, ora usah keramban. Paham nggih? Nggih. Wong rambani apik ora konangan, elek ngisini sini. Paham ta mboten? Iki selamane ora Pak Bu kabeh. Iki oh jangan sampai, karena ini dosa berzina adalah dosa besar. Ada pertanyaan, Pak. Mateni karo berzina itu dosanya, wah, dosa berzina. Dalilnya ada. Maka saya sampaikan, janganlah melakukan yang terakhir adalah engkau berzina. Sing urung ya aja nglakoni, sing wis ya mariya. Karena teng Jawa nggih, dongane kan ngoten nggih. Para bapak, para umat Hindu yang berdharma, mungkin hanya itu Pak Win memberikan sedikit filsafat jenengan. Ya, tadi juga banyak nggih. Semoga bermanfaat bagi jenengan. Sekiranya nanti saudara-saudara membutuhkan Pak Win untuk melaksanakan sasana dharma, Pak Win siap, tapi lak wayah nanti Pak Win tidak bisa, mungkin ada beberapa saudara sahabat yang bisa memberikan filsafat-filsafat tentang ajaran suci. Para bapak, para umat Hindu yang dharma, semoga di hari suci Galungan dan Kuningan ini kita selalu menerima atau dikasih anugerah oleh Ide Sang Hyang Widhi Wasa. Muga dikabulne nggih. Kalau mangku ngeten, mangke lak sampun sret-sret niku aja lali doa. Doa niku jenengan sing ngucap, para pengikuti sing ngucapke swaha. Jadi artinya ucapane Romo Mangku kita mohon dikabulne. Karena temen artinya banyak. Lah, iki tak artekne sak sore ora mari. Niku ingkang saged kula aturaken atau para bapak, para umat Hindu yang dharma, hanya itu yang bisa saya sampaikan. Semoga yang mendengarkan pada hari ini lewat secara langsung maupun tidak nanti bisa bermanfaat untuk kita bersama nggih. Om Santi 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 Om. Suatu saat.